engko 400 tak wehne, oke? Yo awet mau ora situ. Ya, kene. Ayo sik diwarai sik. Ya, tak warai. Sirahe lurus, Le. Sirahe Aja diusapi ora apa-apa iki. ya, sirahe lurus. Kendangane ya, Ndo ya. Kendangane Manut yo. kendangan. Oke, tangannya gak leh malangkrik. Nah, ya. Ora leh. 400 lho ayo. Ora leh mengo. Ora Ayo, leh 400. ditutupi. Ora leh gabut mentok, ora leh ditutupi. Piye? Ora sido 400 ra apa-apa, dipasir reso turu iki. Lho lha nyapa kok ora iso turu? Kawang-kawangan terus ini. Oh, berarti kowe nafsu kok iso. Lah nek kowe Nafsu. terbayang-bayang berarti kowe doyan. Nah, ayo. Apa?